Sapa Togok? Sapa Togok piye? Maksude iki mau Dayoh ki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningali Prabu Sawarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Swela Kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala Putu Dursasana. Iki mau turasing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. kok padha karo gerangane ya, Gok? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono nglincipi kene abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara. Ha iya. Kok ora dienggo kaca benggala? Piye, Lung? Ha wis monggo. Prabu Sawarka malik paningali. Ya muga-muga ana piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune, Gok. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Tutke yo, Lung yo. Ya iya wong awak dhewe ya mung ngabdi kok. Lah iya. Ayo panosan desamu. Wah tekan adi jangan yo. Saya tuh arep tekan iburi, ora bakal mundur senjata. Ngono aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Wah. Tangi. Hah? Tangi. Kata apa? Kata apa sih ini? Edan. Anak Stijo itu. Apa? Anak Stijo. Anak Stijo.
Dewa kakangku apa? Mlumpuk akeh banget. Bareng wis dilumpukke iki apa pancen putu-putu Pandhawa? Ya dasar Puranyata. Sing tak ngerteni mung Setyaki karo putuku Wisamuka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Setyaki tak tampa liwat pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Sing arep iki sapa? Oh, kepareng dipun tepangaken kula mrika ingkang putra piyambak. Atmajanipun Kanjeng Rama Setyaki. Lho, kowe anake Setyaki. Nggih, kasinggan mekaten. Sapa kowe? Kula pun Jaya Sanga, inggih Raden Sanga-Sanga. Wah, edian. Wah, dalah apa jebul lek ninggal. Lek ninggal kahanan kadonyan pancen wis watur lama ngene mapan ning Grojogan Sewu. Nganti ketitik anake Setyaki wis gedene semene. Wih, kasinggan mekaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, Sanga-Sanga ya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Hyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Werkudara, nggih. Sapa wae? Kae putuku Sasi Kirana, anak Gatotkaca. Wah, dalah edan-edan. Wah, jebles karo gerangane. Padha karo wong tuane Werkudara. Wah, ya pancen mengkono. Yang kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Sasi Kirana tak tampa lihat pangestune. Mbahmu ana ing Grojogan Sewu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Yang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Sasi Kirana tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Yang nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Yang. Iki sapa iki? Kula pun Danurwindo, putranipun Kanjeng Rama Sawarga, Raden Antarja. Wah, edan. Anak Antarja, nggih kasinggan mekaten. Wah, dalah tobat. Werkudara. Balarama kakangku piye? Nadyan anakmu entek ana ing Bratayuda, gusis tanpa tilas. Nanging adile sing kawasa, kowe duwe putu sing ora breda kaya kowe nyawang kalawang anakmu. Wah, iya. Mbah, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Sapa iki ra basa iki? Wis omong karo kowe. Yen to anak Antasena tanpa beda karo bapakne. Wah, iki anak Antasena jenenge Jayasena. Wah, dalah mula kok mbah-mbeh. Dulur-dulure do Kanjeng Hyang kok sing pungkasan kok mbah. Kowe anak Antasena nggih? Oh, Mbah. Aku Jayasena, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Simbah Grojogan Sewu. Ya, tak tampa pangestuku Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Simbah Banjar Jungut aku ngaturke bekti. Wah, caedan. Jayasena tak tampa pangestune mbahmu Tampanono. Ya, tak pundi dadekake jimat. Bener ngendikane Kyai Prabu Ndrawati ento anak-anak Werkudara jebles karo wong tuane biyen. Ora geseh. Nadyan mung sithik kabeh padha karo katuranggane karo wong tuane. Rasaku kan gunung tanpa guna gage. Ngendika sarta Wedarna mring putu-putuku kabeh. Babagan lakon sing bakal dumadi ana ing negara Ngastina. Jayasanga wonten timbalan, Wisamuka wonten dawuh. Sasi Kirana Danurwindo. Jayasena nggih wonten dawuh Hyang. Ngerti yen to wektu dina samangga iki negara Ngastina bakal ana wisudan Nalindra. Sabab eyangmu ya kuwi Hyang Kalimataya wis pantok kepuntoning tekad mrene bakal lengser kemrabut. Ora nedya ngenyam kamukten negara ing Ngastina. Mula tumuli bakal lengser kemrabut. Rembuganing para eyang-eyangmu Pandhawa ingkang piniji gemanti kemrabun negara Ngastina. Kanana ya kejabamu. Wayah Arjuna ya kuwi anake Sawarga Abimanyu, si Parikesit ya paripurna. Mongko saiki nedheng mapan ana ing pertapan Saptawarga. Ginulwentah dening Kanjeng Hyang Matsapati. Lajeng kepareng Paduka Prabu kados pundi? Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana lan Danurwindo. Anane Parikesit nedheng wae umur 14 taun bakal dijenengake nata.
Nanging eyangmu ing grojogan sewu ingkang kadawan sepuyung mangku kelawan parikesit. Aja nganti tumpangsu nggone ngasta bawah pemerintahan negara Ngastina. Mula dawuh Nyai Prabu Kresna, ya eyangmu ing Ndarawati sarta eyangmu ing Ngastina, Nyai Prabu Kalimadaya. Paring dawuh kelawan kabeh para putu kinen ngrondani negara Ngastina. Yen to kowe ketemu kelawan Turasing Kurawa, aja mbok mungsuhi, aja mbok pilara, sabab Kurawa kuwi uga wong ngatuwamu. Kurawa kuwi ana sambung getih kelawan para Pandhawa. Rangkulen supaya gelem manunggal ana negara Ngastina. Ewadene dirangkul diajak supaya rukun negara Ngastina ora gelem mangsa Baranga. Purbawasisa tak pasrahke marang kowe kabeh. Pri ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh Hyang. Ngestaken dawuh Hyang. Ngestaken dawuh. Lajeng kepareng Koko Prabu kula cumadung dawuh. Keparengipun para wayah sak mangke ngrondani negari Ngastina. Upami mangke wonten satunggiling Turasing Kurawa ing sagedipun bondo. Krana mboten purun manunggal. Pasrahno marang aku. Aku yang bakal kandhan-kandhan. Nanging ewadene nggonku ngandhani mau. Bebasan wis wegah napa warah nampi pitutur becik. Ya aku yang bakal midana marang Turasing Kurawa. Beri ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para putra wayah Binjang Mrapa ora kitang sambung obor teluk lintang mangkata dina iki. Jaya sanga tak tuding dadi wedananing laku. Beri ngestaken nyudawu nyun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ya kula nyuwun pamit. Sasi Krana sing ati-ati. Ya kula nyuwun pamit. Danur Windu aja kaya bocah cilik nggih.
Madyaning praja Indraju Tresna sinten lenggah turasing Sang Prabu Stija Bumanara Kasura ingkang jejuluk Prabu Sawarka gagah pituksa kudhek wok simbar jojo turta kasunungan kasekten linangkung tan prabida kelawan ingkang rama risa juga nedeng lenggah madaning dampar sineba sanggaring para wadyabala datan kantun ingkang sinaketaken wiswanira nenggih ki Lurah Togog miwah ki Lurah Bilung sawetawis Sang Prabu Sawarka nggih nyawos tata-tata samapta ing gati sawijining diri arsa bidal tumuju wonten negari Ngastina angestreni jumenenganipun Sang Parikesit sigra wis samapta glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha tresna miwah sambet memitran kaliyan negari Ngastina nalika semanten dupi mulat sawanipun ki Lurah Togog miwah Lurah Bilung tuwindatan kantun sangganing para wadyabala sigra murwani pangandikan nenggih Sang Prabu Sawarka dadi mawujuding pangandika nata ing Raju Tresna ingkang dereng kababaring lisan Oh,
mangu mangunggung kanduhan remang Reno tanpa kanin yen tan tuluso mangko sandya utama nalindra muda jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat togok wonten dawuh sinuwun wilung wonten dawuh sinuwun aku wis dawuh kelawan sira abdiku sakloron supaya nyawisake tuba rampe ya kuwi peni raja peni guru bakal guru dadi ing wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing modho lenggah ana negara Ngastina malah dina samengko kepasang Yogyakarta jenging uga pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser ke Prabon saka negara ing Ngastina lan wis tinuding minangka dadi ingkang bakal gumanti ke Prabon Tanah Kejaba mung putra utawa wayah Madukara ya kuwi parikesit ya paripurna mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik wanci ingkang prayoga nggonku sambung mitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kaliyan pepundhenku para Pandhawa kok niku malah pun apik niku pun becik sing jeneng gesang wonten ing alam padang menika ora sah jembarke memungsuhan ora sah gedhekke nggone regejegan nek sampeyan pun duwe penggalih kepingin ngaut pepadaning para punden Pandhawa niku kula mathuk kula sarujuk Traju Trisna manunggalkan negari Ngastina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane saya santosa lair lan batine. Mula napa sing pampun mangdhawuhke kula kali bilung pun samapta ing gati sawiging diri ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha asok bulu bekti dhateng pepundhen sampeyan Pandhawa. Ya pancen mengkono. Sing wigati udu kok pepundhenku para Pandhawa. Nanging nggonku kepengin sak pejagung kalawan eyangku ya kuwi Eyang Prabu Ndwarawati ya Eyang Kresna ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga nggih gajeke Prabu Kresna kuwi tansah angampingi marang lenggahé menyang para Pandhawa kok naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa mula teng pundi Pandhawa lenggah teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah ngoten dadi nek sampeyan mengke sowan teng negara Ngastina niki mesti bakal ketemu karo Eyang sampeyan inggih menika Sinuwun Prabu Ndwarawati. Lah ya kuwi ingkang bakal ndak sembah, kuwi ingkang bakal ndak aturi glondhong pangarep-arep saka negara Traju Trisna Gog. Nek pancen pun madhep mantep dinten niki mang tetepke sinuwun. Benjang napa lajeng tindak teng negara Ngastina kula dherekke babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawiging diri ambekta bulu bekti ngembadhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa mliginipun Eyang sampeyan Prabu Kresna diweji rikat lampahing rata tan Pantara prateng sukuning argaram kang tumingal dendeng saengga praja dendeng saengga praja
Prabu Sekar Kang Pratangga. Dereng ngantos paripasami Balwacana. Kasarusawanipun Raden Kertiwindu, Raden Danyang Swela miwah Sang Dursabala ingkang dumrajak tanpa harapan kaget Sang Prabu Sawarga. Mangjat kurda Srama Bangga Pakut katinya mawukat katinya mawukyat ira wang-wang lho iki sapa iki ana pawongan telu cacahe munggah ning Datraya negara Trajutrisna. Yen pancen kowe kawula, upama munggah kowe nayaka negara Trajutrisna gage ngaku kowe sapa? Yen mapunten sinuwun. Dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Trajutrisna nami kula pun Kertiwindu. Wondene menika anak kula pun Danyang Swela, menika putu kula pun Dursabala. Lho, Kertiwindu, Danyang Swela lan Dursabala. Kakang kula non mekaten sinuwun. Eneng apa lha kok dadi kowe munggah mongko tanpa tinimbalan? Apa kowe ora wedi marang wasesaning Prabu Sawarga? Kula namit pasang Kalimantabe tinebena ing lho dene dumawing nawang tuwang diwaji. Ketingal saking Jawi teka ketingal gayeng gumarenggeng. Sangganing para nayaka punggawa negaring Trajutrisna. Sedaya mboyong wujuding glondhong pengareng-areng menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi? Lho, Gusik. Ing atase kowe mung kawula. Lah kok dadi kowe takon perkara iki perkara ning Prabu Sawarga. Nyuwun mapunten menawi dipun parengaken kula namung badhe nyuriksa. Upami sak mangke kirang tiyang supados ambekta glondhong pengareng-areng menika, kula ingkang sagah mbetakaken glondhong pengareng-areng menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarga. Kertiwindu, wonten dawuh. Glondhong pengareng-areng kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamriku apa? Gandeng aku kuwi wis ngerti ento aku kuwi wayah Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo dina samengko Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis nglenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung memitran kelawan wong-wong Ngastina. Ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atu aku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa brana picis saka negara Trajutrisna. Kastur marang panjenenganing Yang Prabu Indrawati kinarya tandha bektine putu kelawan wong tuwa. Nuwun mapunten. Menapa ingin sampun maduka tindakaken menika mitra petanganipun sinuwun Sawarga menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawur gawar-ngawur. Kowe meng kawula kok kowe ngandhani karo ratu iki derajatmu apa? Nyuwun mapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing maduka tindakaken menika lepat. Luput dasarmu apa? Mestinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarga menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah
bilih ingkang dados tok sumberipun ingkang Rama seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawur-gawur ngawur. Tonggo piye iki kok mangke rumiyin mang midhangetaken rumiyin. Lah kok dadi kowe iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekaning pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi. Wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tuwa utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tuwa kaliyan anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun angewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu, atmajanipun Prabu Karentaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mongko nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ibu. Dipun gebang dening rayinipun Raden Samba. Naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ingkang Rama. Tumuli ingkang Rama wadul kaliyan Prabu Kresna bab perkawis menika supadosaken ngrampungi perkawis menika. Nanging emanipun ingkang nami tiyang sepuh Mban Cindhe Mban Siladan dhateng anakipun piyambak. Raden Samba dipun Mban Cindhe. Ingkang Rama Prabu Stijabama Narakasura dipun Mban Siladan. Satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakertenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-gring kautaman inggih menika Raden Samba. Murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kuwandanipun dipun sempal-sempal. Nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan. Nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Hyang Prabu Kresna. Nanging dasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun pangapunten menika kala wau boten dipun anggep ingkang Eyang. Tumuli sak mangke tumuli ingkang Rama dipun perjahi dening ingkang Eyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih, ngaten menika cayos kang sejatosipun. Lah sak mangke kula badhe mriksa. Kanjeng Eyang sinuwun Prabu Ndarawati ingkang Eyang menika ingkang menjahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Eyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarka menika nyengsarakaken sukmanipun Rama Paduka piyambak. Iblis lanat kalpit. Jajalanat sukertaning bawana walah dalan kok dadi dilekke mripatku dijereng kupingku ngrungu critane Kertiwindu. Ora pantes aku ngaturake glondhong pengareng-areng marang Nata Ndarawati. Ing nyatane dadi jalaran batine wong tuaku. Ora lega rasane katimuranmu dituwa, males lara wirang. Patine wong tuaku teh ketope wadya ora jangkae dhewe ratu Ndarawati. Sapa taga? Sapa taga piye? Maksude iki mau Dayoh ki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningali Prabu Sawarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Swela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turasing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha karo gerangane ya, Gop? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono nglincipi kene, abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara.
Ha iya. Kok ora dienggo kaca benggala? Piye, Lung? Ah wis monggo. Prabu Swarga malik paningalih. Ya muga-muga ana Piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune Gog. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Tutke yo, Lung yo. Ya iya wong awake dhewe ya mung ngabdi kok. Lah iya. Tengarane ngajurit Kong maguru gongso tetekaya putulawar panjriting turangga esti perkata ningkang dojo layu sepit wiladal rantak-rantak laku ning Purwadya saka Traju Trisna katrenjuk barisan iso kowe takon karo aku Tilasinopati Ndwarawati satring garba Raden Setyaki dasar para nyata ketok pakulitanmu nggone wis jengkerut rambutmu wis werna loro wis tuwa kowe apa-apamu jata sirahmu ora pecah dadi loro grone edian wis gerangan suarane kaya ngono apa-apamu balik wis apa takon karo aku tumenggung Tumenggung Pradenta dasar para nyata abdining Sang Nata Prabu Sawarka nalindring Traju Trisna wong Traju Trisna dasar para nyata ana wigati apa njemput lakumu goleki Nata Ndrawati yen wis ketemu tak tugel kulune Caca muntaplir ketap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndrawati konangan Setyaki kono tumenggung bali mingkari sirah lho awake nanti kok nyemelangi to nek ngomong bali mingkari sirah piye bali mingkari arat lho yen ngono kowe nutupi kawan Nalindra Ndrawati apa-apamu ayo semikir aku ora bakal semikir ora semenak tebak dadamu ning marganing patimu Singalena Prapteng Lalis Tumenggung Pradenta
aja. Biar Jogja. Ayo. Hier. Sawa? Jaya Sanga. Anak Setyaki. Wah, bapakne ngamuk, anake ora gelem keri. Oh, bapakmu ae mati dening aku. Wah, wedya. Sawi Sasi Kirana anak Gatotkaca Edian anak Gatotkaca dasar Baranyata nyusula gerangamu cangkeme mati kok Tumenggung Pradentaya mungsuh sampean Raden Setyaki. Oh, Long. Hah? Setyaki isih seneng perang. Wis tuwa lho padahal. Sapa sing mungsuh Setyaki? Tumenggung Pradenta. Edian wong tuwa tangane wis wiwit keriput kok tangane antep ora jamakku. Nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sapa? Setyaki kuwi. Mula nika sirahe niku wis kulina dicuthuki. Niki tuwane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh aku nyekel tumbak. Dhewe tak tumbak endo kiwa nengen. Nyaut gada kok. Nggih. Kuning mboten? Ora. Oh, berarti dudu gada wesi kuning. Ya wis rampung, gada wis kuning tugase wis rampung. Wis bar Bratayuda ki wis diambil sing kuwasa. Oh, gada wesi ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Mengireng. Oh, nggih, mengireng terus. Tumbak disendal tuthuke siraku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindhane nggon cengel kanthi jengklit tau. Dodok diadaku diek kontalku kok Edian. Wah, aku ki ming separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ming kok digdayane kliwat ukur. Lah mbiyen niku Senopati Ndarawati kok. jaman Prabu Kresna Dadi ratu teng Ndarawati sadurunge perang Bratayuda Sencaki niku wis ngawu-awu. niku wis kondhang. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki njotosi wong. ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. ngendi-endi ning krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ayo wis.
teng pundi-pundi nyaki niku cengkiling kok. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih ta? Oh iya apa? Mergo tuwa kok. Ah iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawane wong liya sak penake dhewe. Nggih. Edan. Sencaki mundur kok nggih mundur mawon. Pokok mati aku kok. Sampeyan mungsuh sinten? Ngakune jenenge Jayasanga. Sapa lung? Anak Sencaki. Ya tunggal dene. Banyu ora milih munggah ning milih medhun, senengane ya jotosan. Jayasanga kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda. Wis mbabiti wong pirang-pirang. Sapa kok? Anak Sencaki. Tangane atos, padha mawon bapakne ya tangane atos. Edian, kalah aku, kalah mawon. Ora ono sabrangan kok menang. Ya sekali-sekali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon. Edian, wong Mestina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lho? Nah, pilot. Udu. Pilot dengkulmu melocot. Lah wong iso mabur kok nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya ngestina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Gatotkaca dengkulmu melot. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintange kok. PPP. Udu. Iki ning nggon niku ora ngomongke partai politik. Enten bintange iki. Gatotkaca yo nganggo kotang Antrakesuma. Nah, ya kuwi kotang Antrakesuma. Heeh. Urane pira aku ya ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disampluk nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana ki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh Gatotkaca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ayo. Ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil nika. Mungsuh Sasi Kirana. Pun mundur mawon. ya Edian. Wah, mati ya. Lho, Sasi Kirana ki anak sapa, Kok? Gatotkaca. Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ra apa-apa sing penting cetha ditampa, Kok. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean kene ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Iya model ngendi? Ana perang kok di streaming. Atene sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah piteksa gedhe kuwi Simbaryaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca mati jeneng Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku wedan. Lah terus anake Antarja, lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anake Antarja yo duwe anak gadah. Namine Danurwenda. niku Nek cara wetan, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik, mboten napa-napa. Aku lho niku kulino kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. ha iya. Lah terus si Antasena sing akhir kaya duwe anak gadah. Sapa? Nun. Anake Antasena sing wonge drogak-drogoke Antasena wis mati to sampun. Ya duwe anak gadah. Jenenge sapa? Nek jenenge kula ora tek odong. Mang takon bilung niku sing kulino tebungan karo wong nom-nom niku. Sapa lho jenenge? Santosa. Kok ora ngawur. Anake sapa to? Anake Antasena. Oh, ya ora cetha kok le takon. Anake Antasena niku Jayasena. Niku wonge ya kaya bapakne. Dlogak-dlogok sak penake dhewe.
temandang ya awur-awuran Antasena niku asli kula ragala. Ha. Ngandel ora. Niki lagi ngrasani lho. Wis bandem watu karo Jayasena. Wah, edian. Kok kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahedan. Nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng ngrasani sampean. Wong ngrasani tur yo ngrasani apik. Mboten ajeng ngrasani elek karo sampean. Mboten-mbotene kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-napa. Wong niku ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho. Kaya anak Antasena ki sambles bumi kaya. Bandem saka kana ya isa, saka kana ya isa campuh kok. Gumun aku. Den nyuwun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampeyan niku putrane Ndara Antasena. Ngoten tok, mboten ajeng ngrasani elek. Niku kula wis omong apa anane. Saka kono apa saka kono lho? Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Lho, Saka kana ketoke. Den, Idune kok nek sampeyan saking mriku niku kula tak matur napa anane. Kula niku mboten ajeng ngrasani karo sampeyan. Kula niku wis ngrasani apik. edan pindah saka kana kok. Ndara. Ampun to, watu niku atos. Nek sampeyan niku taktuk-taktuk niku rasane terus teng sirah niku ya lara. Pun, kula tak meneng mboten ajeng ngrasani karo sampeyan. Tikus ya. Budheke to sing nuduki. Ampun nggih Ndara. Ampun dibandemi. Ya bandemi dengkulmu kuwi. Kowe sing nuduki kok. Ya nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah widene wis ra ana sing gayeng. Sing gayengke saiki wis tukang ngevlog. Heeh. Lali ro gaweane. Titik-titik wis nggawa HP, titik-titik nggawa HP. Ana wong nyemet rokoke go direkam ayo. Lah iya. Lah ya wis ana sing Heeh ya. Gusti Sinuwun Prabu Sawarga kula semandhaken. mangkah anggro sesumbar Lendo bumi koncing kumalu dokuntur ketup Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Prajuritku bubar maut ora karu-karuan. Wah dal apa dianggap wis kalah tekan semene wong Tradutrisna nonton Ndarawati ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapak uparan. Sawa takon karo aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga kowe sapa? Prabu Sawarga Nalindring Tradutrisna. Ayo Endi Ratu Ndarawati aja mengko wong cilik-cilik nayaka punggawa senopati kanggo ora ana apa-apane. Ratu Ndarawati kok tekan kene tak takonane pancen mateni karo wong tuaku utang nyawa nyaur nyawa. ayo langkauna bathange Jayasanga. Mati dening apa?
Jayasa Kanjeng Wuh menembahan kasinggihan mengatur. Eneng ngomong lain-lain. Ih, kadure ketewasan bilih barisaning para prajurit negari Ngastina ketekan barisan saking Traju Tresna. Lho, osik. Traju Tresna. Ih. Traju Tresna kuwi negarane anakku Setija Bamanara Kasura nalika semana. Sapa Ratu Traju Tresna? Prabu Sawarga. Piyambakipun kepengin pinanggihan Kanjeng Wuh Nalindring Durawati. Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna ngendikaken Prabu Sawarga bilih kepengin ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Wuh Prabu Durawati. Wah, dalah genah kuwi Turasing Setija. Minggila. Tak pethoke Sawarga. Yen pancen kena ditandani jejak manunggal kana para Pandhawa mangane negara Ngastina. Tegese kowe bocah sing iso nampa dikandhani karo wong ora ngerti kanane ana to matur Prabu Balaji. Sawarga. Yo dasar para nyata sapa? Len ana malu gak tega ngono to Mandura Prabu Baladewa. Biyen ana Mandura Prabu Baladewa saiki mapan ning Jepara Sewu. Aku Begawan Curiganata. Kowe ngerti ora karo aku? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa, mbahmu ya kuwi Yayi Prabu Kresna. Tegese kowe iki sing putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Hyang Durawati. Nek wis ketemu, ngudi tuwuh malas lara wirang sedane wong tuaku. Gusti, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ning pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora mung nampa kabar ngawuh gawar ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bebener. Ayo manunggal karo sapa? Karo Pandhawa. Ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Ah, aku jane semono nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkaning mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata. Kowe ngerti ora? Kondangi mbahmu Curiganata mbiyen jaman aku dadi ratu ning Mandura Prabu Baladewa. Aku dikondhangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Ning biyen, saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesu ning mbahmu Mandura yo tak kanthi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahing Ratu Durawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset Ratu Durawati. Bles larat. Ora ninggal karo gerangamu. Kowe wani karo Begawan Curiganata serep nyawamu kowe. Ayo, panosan rakyatmu. Wah, tekan adi jangan yo. Saya tuh arep sekali buri, ora bakal mundur secangkap. Jangan nanti orangnya.
Jayasena, apa Mbah? Mbahmu wae tilik ana. Ngapa to? Wis tuwekan, tandange isih kaya ndek nalika nom. Gawe ngelikar megap-megap ae. Neng apa, Mbah? Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wecana pasir. Omong apa, Mbah? Omong dasmu. Lho takoni kok malah nesu. Hei. Hah? Lho cek. Bang. Bang. Apa? Wedang. Oh. Amune wedang wang. Ora krungu aku. Waduh. Wah. Nah. Oke, wajah. Ada mana? Sai. Isai. Ora utara. Mau jujur. Oh. Awak jujur ana. Junjung rono piye? Ya jujur ora kana. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret tuh. Oh ya ya. Wait, iki kakane kono kuwi. Jayasena. Apa, Mbak? Wedange gawe wis. Selak modar. Modar cengelmu. Munjuk, Mbak. Ayo. Orang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Ora usah dadak diserot wis metu dhewe. Alon. Nyok dibuntet nggo ilat. Ngono. Oh iya. Hes. Iya. Simbah kunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu? Heeh, Mbak. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok gumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Wah. Tangi. Hah? Tangi. Kata apa? Kata apa sini? Edan. Anak Stijo itu. Apa? Anak Stijo. Anak Stijo. Kandane nanggu. Kandane nanggu ajar. Wah, omonganmu ora cetha. Oh, mumet ya? Apa? Mumet aku iki. Jayasena. Apa? Iki mau ya? Anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kasih. Waduh. Wah. Wong gerang dombeni anggur keparat. Waduh. Ben ra tekan dindi. Mbah, sawarga rangketen lho. Wah, telikunge. Sawa Gagah Warawudara. Sawarga, ya anak Buma, ya pancen Paranyata. Aja males nuruti karo bramantyaning atimu. Ayo tak genahke lho. Kena apa bapakmu tekaning pati mengko iso tok pitung bener endi antaraning Kresna karo bapakmu. Kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga. Omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru. Ayo.
mangket dhisik. Yen wis kowe eling bakal tak tuturi sejatine lelakon. Aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asu ae. Setan kowe ya. Wong tuwa dombene sak penake dhewe karo. Biyen nek ora ngono ndak ora kapok. Jayasena, piye? Putu-putu kon bibit nggone tumbuk kemit. Aja ning Kemarojol saka sela-selane Garu. Sendika, Mbak.